awet menawi wonten ngarsa panjenengan para kumpeni menika samya dedeple nanging kasunyatanipun para jenderal Walanda antawisipun Murjangkung Van Guns lan sanes-sanesipun samya sesongaran katitik ing dinten menika sampun kumawantun hadeg beteng Hollandia tanpa dipailah paduka Kanjeng Sultan. Iblis! Murjangkung Yojan Peter Suncun wis ngianati apa kang ingsun palilahake sekawit VOC ana ing Jayakarta kuwi mung ingsun palilai dedagangan bebakulan. Lah kok wis wani adek bebeteng. Yen ngono. Panjang Mas. Kudu dalam sewu. Jenenge ingsun ora lila. Jenenge ingsun ora lila. Ingsun niat bakal ngeraboso kumpeni kang mapan ana ing Batawi. Utuke sasuka mukaning bumi. Kuleng kang sowan sinuwun. Agul-agul. Dhi. Dawuh dalam sinuwun. Padha becik suwanmu ana ngarsaning sun. Dhi Kanjeng Sinuwun Sultan Agung sesembaning tiyang sak praja Mentaram. Rarjo lampah kula mboten langkung, kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti. Ya ya, tak tampa pangabektimu. Kepenakno anggonmu marak. Dhi. Sendika ngestoaken dawuh. Suragul-agul. Dawuh dalem. Yen to ingsun sawang katon bingar wadanamu antep jangkahmu mapan napasmu. Yen ngono jeneng ingsun bisa netepake lamun to angsahmu marang ing Jayakarta menang tanding kelawan kumpeni. Duh, sinuwun sesembahan pro kawula ing Mataram. Mundi dawuh sabda ingkang sinuwun kula sampun ngirit para wadya bala Mataram, para agol-agol ten para senopati abrang. Iya. Bidal tumuju wonten Jayakarta kanthi numpak baita kagungan dalem ingkang cacah 200. Boten gantos dinten para prajurit ing Mataram sami ngrabaseng pupuh ngebak yudo lan kumpeni nglari unjering pakuan para kumpeni inggih menika wonten ing beteng. Ah, apa ya betenge macen iki? Krungu pakabaran jare ana beteng Hollandia bener. Wah, inggih menika beteng Hollandia sinuwun. Nggih. Ah, beteng menika saklangkung inggih dinamel saking tumpukaning bata kepara inggilipun ngungkuli baluwarti praja Mataram. Ya, sampun kelampan beteng Hollandia menika kinepung wakul binaya mangap kathah prajurit nandalem kang samya kendel wani mati mancat beteng sarana ana beteng Hollandia kuwi mau kuragul dipun pancat sarana ando. Nggih
pating salewir, pesating mimis, ngantos walandi kacipuan. Ah, sabanjure, sabanjure, salajengipun walandi meniko ngunglaken utawi mbledhakaken mriyem senjata ingkang pinunjul. Gurnat ugi dipun lepasaken para prajurit nan dalem sami rebah kasulayah cacahipun 3000. Menika sampun kalebet kakang tumenggung baureksa. Suruh aku lagul. Lawong gurar matur yang kalah wembet rembukmu. Ih, sinuwun. Sampun dados terping minangka prajurit Mataram. Wani wat mati wedi wirang. Sanesipun sinuwun. Jeneng ingsun ingkang ngasta Sangsang Agung Pengayomaning Mataram. Iyi. Sopo wae senopati kang anding ini gugur ono madyaning paperangan. Bakal ingsun waosake tahlil lan bakal ingsun paringi pakurmatan minangka prajurit Wiratantama kusumaning bangsa. Lah, ih. Jawi saking menika sanesipun. Sanesipun ingkang sami gugur tuwin kabondo dening kumpeni. Nun pangapunten. Kula kum kisah kula pejahi piyambak labet menapa. Wi mongko kanggo pertondo prasetyaning prajurit Mataram. Nun inggih mekaten. Sik. Saiki adipati Uposanto lan tumenggung Mandura Rejo ana ngendi? Sampun dumugi ning pejah. Kula ingkang mejahi. Piye? Kula ingkang matrapi. Agul-agul. Lho nggih sinten. Kaya mengkono kowe. Apa kowe ora mangerteni? Yen senopati loro kuwi atmajane eyang juru mertani lan mangertiyo. Adipati Uposanto kuwi ramane garwaku Kanjeng Ratu ing Batang. Iba kaya ngopo susah kalamun to mangerteni kabar iki. Agul-agul dawuh timbalan dalem sing yen to pancen kuwi ngecakake sumpah ing prajurit ing Mataram. Geneo kowe isih meger-meger urip. Oh. Agul-agul lho nggih. Yen to kowe sawijining prajurit geneo kowe ora idep isin isih gelem nyawang sorating srengenge bumi Mataram. Sinuwun. Kula mboten wedi mati. Nadyan to Mataram menika kawon nanging kedah wonten ingkang atur pakabaran menika sinuwun pamila. Keparang nyuwun pangestu kula badhe soroh amu wonten Betawi ngantos pejah sinuwun. Rening sampun titipun atur kula parang nyuwun pamit kula badhe ngrebat Batavia. Nyuwun pamit sinuwun. Kula nyuwun pamit pejah keparang sinuwun. Kula ingkang sowan sinuwun. Slamet sowanmu Margatama. Ih, awet pundi pangestu dalem
sinuwun sowan kula wonten ngarsa dalem tansah manggih rahayu tanpa rubito sinuwun hanimbali ngekabdipun warga wonten wigatos menapa sinuwun margatama jeneng ingsun wis midhanget pekabaran gagar wigaring perjurit Mataram ana ing Jayakarta kuwi amung perkara kuranging piranti boga panganing para perjurit. Ih, Margatama, dawuh dalem sinuwun. Sira ingsun pitaya turta sira iku sawijining tuangganing prajurit pangisepan. Samongso-mongso prajurit Mataram ngebak maranging Betawi Jayakarta. Aja wigih rerimba. Sedyakna boga sakabehing prajurit wiwit saka bandaran ing Jepara tumekaning Jayakarta. Nuwun inggih sinuwun. Terang terwaca dawuh timbalan dalem Purwamadewasana sampun boten wonten ingkang sisip. Lan kula pun warga tamu sampun saged tungkap menapa ing dados kersa dalem. Pramila dinten menika nyun pamit nyun tambahing pengestu ngestakaken dawuh kalih. Sing prayitna ngati-ati sembada lakumu antuka karya Margatama. Paman Patih Singoranu dawuh timbalan Siwa Pangeran Purbaya dawuh dalem lan kowe tumenggung wiraguna apa dene panjang mas timbalan ingkang dawuh sinuwun perkarane ora mung kumpeni kuwi batal marang peranatan ingsun nanging sumurupa kabeh kawulan ingsun ing Mataram kumpeni Walanda saka ing Eropa wis wani ngidak-idak martabate bangsa Nuswantara kanthi pawadan tumeka ing Nuswantara mung golek rempah-rempah kanggo ngangetake badan ingkang kademen njekut bisa njendhelake getih nanging kasunyatane wektu dina iki wis kelakon nyiwer samudra Jawa malah kepara bakal mbengket para jeng Mataram Jayakarta Siwa Pangeran Purbaya lan Paman Patih Singoranu dawuh dalem ndika kabeh ampun enak kepenak sampun rumaos mukti wibawa Nyakrawati mbau denda wonten ing bumi Mataram yen to kumpeni dereng minggat saking bumi Nuswantara. Ih, Kanjeng Sultan sinuwun kula ngrumaosi dados saka guruning Praja Mataram menawi wonten panujining karsa kula ingkang sagah mandheganing angjaing wadya bala ing Mataram kula sagah mandhegani namung ndika paman Patih Singoranu ingkang kula pitados sumangga mugi-mugi rahayu ingkang dados lampah ndika paman Patih Singoranu. Nuwun inggih sih. Pareng kula nyun pamit. Sumangga Siwa Pangeran Purbaya. Pareng nyun pamit jeng Sultan nyun tambahing pangestu. Sesanti jaya-jaya wijayanti. Muga-muga manggih rahayu ingkang dados lampah panjenengan sedaya. Nyun pamit sih.